Enggak, Ha. Ha, Pak. Dalang sisi ra rungokne kon jero, dalang kopon sisi. Ha, Yo nang empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno. Lek he ki suku kata. Yo. Ngengkel. Aku tak rungokne kon jero jak omong nanti ora budeng iki karo kowe. Poso. Iki lho tak omong iki lho. Kedone empat abjad tak ya per huruf to. Lek he ki per suku kata. Ngengkel. He ki suku kata. Lek abjad ki satu huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Abjad. Dia omongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tapi nek ngengkel ngene iki bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Terus diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata lho. Lenesu Pak Heru iki. Yoting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya kok nyoba kok. Bareng waras kok pegel nih. Wong tuwa kuwi akeh lupute. Luput iki benernya ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro kuwi pangkat. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Kowe iki jenenge jelasne ngengkel. Kowe iki ngejlokne Ngejlokne kowe wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan. R to. Jenenge sinten? Heru. Lah kok R? Lah. Lek H langsung R terus U. Berarti E. Enek ene. Ya iya nek Jenenge ini. iso. Kowe ku nyapa. Ngengkel iki. Sabar. Jen. Kaya kenjikan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo, R apa? Yo, ayo. Anu. Arek ndekku ket mau disebut kowe. Gondrong iki gleting iki. Wis to rasa mbok gagas. R. Ros. Kok R. Wis malah. Ha sing karo kacotongmu. R. Nulari sampe. Kowe sampe nulari. Nulari aku. Kan iki. Kok oji? Oh. Bukan. Oh. Muga-muga utuh. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Tenang dulu tenang. Gandeng iki omongane angel dadi transfer ono. Ben mbok Tenang dulu tenang, sabar dulu. Iya. ngono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing gede opo? Untungnya. Untung. Oh, Basa Jawane hasilnya. Bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oleh gue untungnya kekeselen itu. Beda. Nah, kowe kok Dari kata kowe ngeser sakmene ndak kuat. lah Lutuk iki lho. Kowe ngeser sak taten iki ndak kuat. Padu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Sampeyan iki kondang ya kego sing nanggap. Iya, nek sing anggap ra kuda bener. Jajal nek sing nanggap tengok-tengok lemah. Loro nek. Ya cekane iki. Kok panggai iso nyau. Kemelindi. Toh. Tol. Dengar dulu, mikir dulu. kok anggo tol. Tol. Ora anggo L, Cak. Tolo, mentolo, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek beruang susah. Dolo. Iya So. bisa ya pakai aja itu. Toh kisah ketembung So iso kok. Tol. Heh. Soale Kok sapa? sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi nuturan, tapi darmane kaya wong duwe zakat. Iki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap iki dhewe delok sing ngelem ngene iki iki. wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Masuk gondrong ya ngono. Pripun? Sopo niki lho hotel ndi-ndi. Iki Hotel kok di- sama hotelnya tapi beda bahasanya kok. Akhirnya tanggapan aku sumbah nuwun. Terima kasih Wanun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Atur sembah Pak Heru nggih. Ojo balik. Atur sembah nuwun. Empun to, ngene tok. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalihe Nggih. satu lagu. Ngeten, Pak. Nggih muga Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun Buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujeke muga-muga Nggih. panjang yuswa. Amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insya Allah beliaunya pasti di bagian Dul dengan iki hati anu Allah. jenenge apa? Sembako niki Heeh. Oh sembakone didomke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. menika tukang soting, bojo dhewe tukang soting menika. Nggih. Kang Bonang. Mbah, tukang bonak. Nah, Bonang. nggih. Aku delok ning ngarep iso. Pak, Niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru lu kowe. Ngadeg aku kok tidak tibur. Mboten. Pak Heru. Yayine sehat kok iso. Kendang. Iya, karo aku kok. Niki mungkin nek yoga dunggake kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak.
nggih. Masyaallah. Nggih. Alhamdulillah. Barakallah. Alhamdulillah, barakallah ya. Wis. Wis, alhamdulillah. Lah, Tanganmu. Wah, Sing ki wong kaya tai. Pak Eri yo gak ilmu konggonku kuwi. Gak ilmu konggonku. Wayange rumbar ilmune turun. Ilmu konggonku iki. Nggih, matur nuwun. Siap. Pak Heru. Pak Heru Toro makasih. Aja isin Jojo. Pak Jokritik. Pak Heru. Pak Jokritik Jokrutu kok joisin. Loh, enggak. Dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Julego, Iya, iya. Pak Jesse, Iya, iya. ngono lho. Mula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot terus. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat legok. Amin, amin, amin. Nyuwun pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Mas Gondrong. Lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu kok. Ah kuwi helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru Torong, matur nuwun. Wah, masyaallah kyai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Siap nggih. Siap, nggih. Wah, Heru niki nggih, siap. kulino kula kali niki. Pak Heru ning kene iki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Ki jane apane Masun lho jane iki. Maksud iki Kok ketok karo Masun kok mantut. Kagam. Aku itu kang gambu. Wah, Iki masyaallah. kan ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena Masun iki gendam tok isine. Iki tenan iki fenomenal iki nek ora kegendam Masun ora mungkin. Iki sok tahu biyen kok ngene ditinggal tangane to. Terus saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae Astanipun. ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin, amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Depan karo Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa, sama Mbak Tatin Tatin. kene. Iya. Ki moko yo chemistry tok. Lagune apa? Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Kowe engko tak tunjuk tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep yo kene. Apa lagune? Lagune jelak tuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijetono kuwi lho. Lah kok ampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek yu Tatin kalih Mbak Elisa, yo. Apa Mbak Elisa? Jo guyu ya. Jauh seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat. Senting gundelmu. Sejete Senting. sama. Wong wis ora pedhok kok aku senting. Karepe iki penting ora kok senting. Bohogyo. Bong. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Toyo ta. Ayo, keke janda baru kena Siap. apa ki Trisno, apa ki jenenge, Duk? Nah, Lintang Asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo midangetke sik. Ayo coba wis. Penake Ya, sikat. iki jan. Lintang Asmoro. Kidul Manggala. Ayo. Oleh. Oh, ayu tresna. Aryo tambah satron. Batinku.
Aku dadi agen. Mek kur dadi agen. Mas, Aku mek loro. iya kuwi. Agen kok germo. Heh? Agen kok germo ndenggelmu. Maksudnya ya ber golekne wong-wong lho. wong iki nek wis dianggep bapak, kuwi kon bupak. Nggih. Nek wis dianggep kuwi mbah, ya kon tambah. Iya, iya. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi Anu le, aku ngene lho, kemarin kan sik sak gebok to. nggih. Tapi kan dikekne aku, didol balekne ning saen. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten-boten. Bisi aku kok. Pripun ta? Anu, tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ndang ngono. Mari ngono, sampean kan taten opo demen. Aku sing tak demeni wong wedok sing kaya taten iki ngono. Ngono, mangemek sampean to. Tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku kalau Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah hafal. Lek Pak Heru Toro ki nun sewu, itu jiwanya itu nun sewu. Bakal tresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda itu siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongne spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau wis dicekel tanganmu to? Heeh. Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum Kok medu. Langsung mlebu kok. Kok Ya. iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Ora. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen ya nek kangen aja galak to, Mas. Asline Eh, golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini Ngerti bojomu? pendampingku ini luar biasa. Bedo. Beda. Ngono. Ase bedo Jelaskan, Dik. Jelaskan, Dik. Kela se bedo bendino yo pilates ngono. Ngono lo bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lo. Olahraga. Dewe olahragane main push up tok ya, Mas ya? Fitness. Jeno. Push up Tuk, tok. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Tiban romo. Cang omahmu ngerti omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih nggih. Oh, dari luar nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kira termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nu nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh Kone yo uyar-uyur kene iki ngedum sembako ki lho. Iya, Men- bagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditanggap ora ngedum sembako ya. Ya ngene. Ngono. Iki malah beneran anu kok. Mas. Kaya aku persis nek bodo aku yo ngene. Loh, alah. Alah. Pak Heru Toro ki yo lek arep riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arep riyo mesti ngedum masalah. Awang kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomongke. Niki Pak, ya Gus ampun. Oh, Anu jebol. Pak, anu plus tunggal ya, plus tunggal mau. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep Weh. omah ngono lho kok iso. Ngono. Sukses aku kok. Sukses Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu. Aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira ki nek dodol. Golek takjil ngubeng terus tak dol neh. Lah nang iya. arep omah. Tapi kok motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya. Heeh. Jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor, tuku beras. Aku sekmu sing Walah lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kowe. Tapi lak to omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Udah. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya, Omahe iki dicet. Lah nyapa mbok cet kan? arepe tak dol. Tak kira nek arepe boto mbok Foto nyari. gulung kok tak iso. apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku wis Luar biasa. Iki mula pangapunten. Senasa piyayinya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi Betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih pripun? Sang cucu sing diulang tahun pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. nggih nggih. Terus Iku iso kaya Simbai. Lah Amin niki. amin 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 amin. Mula dibopong dindet muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada. Ngoten.
ora luput saka kekudanganipun. kudangan, ora mrutut saka gendungan. Nggih. Beda karo cak bujo kluthuk iki. Dipun Kluthuke apa nurun bapake blas ora. lho. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyuku kruk nge. Sopo lho? Sampean lho. Etok aku. Kula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tin. Tatin. Saya poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saya enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya, we. Tak ceritani kata dokter. Wonge ora oleh mangan bengi. Lah Terus? napa? Mangan bengi rokok itu enggak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Masune perokok berat begitu dikon donga saiki mandek Mas. Mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Gugul. Ayo. Tin. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, bapak itu lho Oh, iya. dulu kan. Pak Heru, bantuan Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso nggo jajan nggo pos Rioyo. Kowe iki ora kok ngono. Matur nuwun aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing ngulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, tadi nggih. zaman corona biyen kae. Duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Entek ya? Dadi matur nuwun aku. Masa entek? Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden sangke iki ki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Wong kuwi kena gaya nyeran utut tok. Kok iso aku gadekne gayor ini. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to ki. Ya. Bapak Heru. Hai. Aku sampean Yutatin, U-nya terakhir Elisa. Ayo, coba. Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? Enggak, Ha! Ha, Pak. Dalang sisi ra rungane kok jero, dalang kopon sisi. Ha. Yo nang empat abjad ki huruf. Rungokno. Lek iki suku kata. Ya. Ngengkel. Aku tak rungokno kok jero jak matatin ora mudeng iki karo Mas. Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis dioleh 4 abjad kok ya per huruf to. Iya. Lek iki per suku kata. Lah ya. Ngengkel. Iki suku kata. Lek abjad ki 1 huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tetapi lek ngengkel ngene iki yo bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru. Ya ting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya kok Bareng waras kok pegel ngono sisi. Sampai ini cilik digedheke gede dindit. Saya ngomong sapa? Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Loh. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas. Dipangku apa purul aku masamu ki. Iki lho, kula ki abdi. Rumah samu ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penjenenganipun Pak Siswanto Roh. Harjasmito. RM lho ki. Lah iya, RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Bandang. Kondo. Raden Mas Kondo. nah RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wes aja Wes sembrono. saiki apa? Ha itu adalah harapan. Nah ngono lho. H per abjad iki H ora he. Ha, Hilang. wong tuwa kuwi akeh lupute. Luput iki bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki 3. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro Dik. kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Kowe iki jenenge jelasne Kowe ngengkel. Kowe iki ngejelokne aku. Betul. Blokne kowe wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane 3. Siji budek, loro lali, 3 nguyuan.
Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lah kok picek lho delok nek aku. Oh no. Kene tak jelaske. Hei, ha. Ha itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Oh, sabar. Karena ndi? Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Jenenge sinten? Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus U. berarti E. E. Enek ene. Ya iya nek Jenenge iki sapa? Kowe ku nyapa. Sabar, Bro. Ngengkel iki. Sabar. Ah, Jen. Kaya Ting, kenjikan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo. R apa? Ya, ayo. Anu. R iki ndek kuket mau gak disebut kowe. Gondrong iki gething iki. Wis to rasa mbok gatgas. R. Ros. Kok iso R. Wis malah. Asik karo macotong. R. Nulari sampe. Kowe sampe nulari. Nulari aku. Kan iki. Oh iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah akan ekor. ekonomi. Lah. Pedus ya nomor piro? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin, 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 amin. R. Tatin. Aku R. R. Ora R. nyongko ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. Kok oji? Oh ya. Oh. Kan? Oh. Muga-muga untung. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu, tenang. Sabar. Gandeng iki omongane angel ndang ditransfer rono. Ben numpuk rono. Tenang dulu, tenang. Sabar dulu. Iya. Ngono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing gede opo? Untungnya. Untung. Oh, Basa Jawane hasilnya. bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune kekeselen itu. Beda. Nah. Wis to? Wis memang Heru. Ah. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su itu adalah supel. Set to kowe nggonmu ngendi to, Duk? Tik. Urutanmu iki genah to ngulang Ora kalih. ora kesel mbok. Endi iki? Ora kesel mbok kon Anu nunggu. gini. Kowe ku lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono ya. Nah, aku mana turute mau Kene lho. kali ya. Pripun? Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah angke supel. Wah, supel ya, Pak. Angel tenan. Ora balang das lho iku. Ndasku mbok ketut-ketutke. Su niku supel. Aku jane sabar kok yo melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umat Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padaning umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. seneng srawung, mboten Ora bedak-bedak. nyumpeli rezekine. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Nar ki narimo, nrimo ing pandum pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Yan. Urutane 1 2 3. Yan. Yan kowe mau wis sunar Ya. ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan, kowe iki lho ning kene iki lho, malah kaya bakul letek mudah-mudah. Kowe iki jur Kowe wirane ngene lho. wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu cere menje. Ciri biji matamu. Kok Kok dadak kaya nyumbang. curug. Yan. Yan ki Kowe. apa? Yan. Aku mbok tiano. Yan. Yan apa? Yan. Duk, Sa dari kata kowe ngeser sakmene ndak kuat. lah Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten ini ndak kuat. Padu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Samane kondang ya kegawa sing nanggap.
Iya, tak nek sing nanggap ra kondang bener. Jajal nek sing nanggap tengok-tengok ning wangi. Loro nek. Cengkane ane. Kok pangga iso nyau. Kemelindi. Ian. Tatin, Yan. Ian itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Sportif. Tanggung jawab konsisten. Toh. Tol. Bentar dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Toh. Ora nganggo L, Sa? Tolo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weru wong susah. Dolo. Iya bisa ya pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi sogok. Tol. Soalnya tembung sapa? sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe karo aku. Somiko sedekah, kulo makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa Kang? Iya ta? khulu ma'rufin sedekahun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, Donga sing langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora, sik to aku. Sik tak tekoni. Ndak ero aku. Roh ora, Man? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? apa kuwi? Iso ora kowe? Ora iso. Iso ora? Ora ngerti Iso kok. ora? Kabeh Apa? dongae nggo proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi, Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan, Iya. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah engko oleh saka Pak Heru langsung mangan langsung. Oh sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok. Sing tak jare duit ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ya coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Loh. Pakai yang agak hot toh ya. 6. Oke. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik. Yo. Apa iki sing gendeng aku to? Iya no. Oh piye carane, Mas? Masa dodok kaya Yogya aluse ramae rada kepiye ngono. Oh, ki mau di ngono. Ah iya gawe jep kok iso. Ayo. Ah. Deg-degan dik. Asik. Jajal. Gatul, Mak gatul. Kok gatil dalange iki jan. Kowe kayak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dek. Mosok ngelet. Kuwi jane sinden apa barongsai to. Deg-degan dek. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku mangkat enek wong bedel nyambik. Nyambik niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok. Biawak, Ya. biawak. Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu ora nyono aku ra ngecewa apa bener ira wis berpisah. Iki nganggo joget ora? Iya. Iya. Coba Jajal klutuk. Pak Sun. apa? Wah, Mas Rudi Gareng. Oh, Mas Rudi. Nggih, Mas Rudi Manduwun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi Gareng. Langsung Oh, ya, disewer alhamdulillah, ya. Senenge wong bejo. Panjang lecet. Monggo Pak. Nggih. Nggih, ngoten. Nggih. Pun monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah niki mboten sah. Nggih, pun monggo. Lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis Nyapa ben. to kok lesu nyapa to. Sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene. Nunggu kene. Wis rasa Mas nek kono ae. Kok yo dimaklari neh karo Nggih, kono. Wis kono. nggih, wis Mas. Kene lho, kok kene. Lek
Wis ning kene. Lenggah mriki, Mas. Eleh, mbok kan likur ini wis mbok jaluk separo. Ora apa. Ngono. Siap. Siap. Ngono. Jajali. Terus Dok. Yo. Teratapan Mas. Yo. Akeh kono tidak apa. Mas, sampean kono sik ya, Mas. Mas di, aduh, Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene-ngene. Oh, pasti barang-barang nerokne aku lho wisane. Nek lara aku nek nopo hati-hati acekane. aja cetek ya, Mas. Jaluk separo katane. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sapa sepuh? Lho. Piye tadi kowe kok ngune aku sepas. Lho wong ki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki lho sik enom kabeh aku karo kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa Jali? Sing dhewe sepuh ya le. Lah awake dhewe ki Kaya ngene kaya maco. merening kaya ngene. Merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak Rono ta? Ning rumah sakit tadi. Oh tak. Coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngendang dicateti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit ta. Wah, ora cetha. Ayo Deli. Dilanjut. Deg-degan deg-degan Hatiku deg-degan nalikane aku krungu ora aturan apa bener sliramu wis kepisahan tenan ki Mas Gareng sok sampean jok Iki sapa to? Sapa ta lali enak wis. Sama masuk lali. Bar lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka ora. Wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ora sange nangene. Sajake pengen apa piye kok ya. Matasi mboten kok ya. Masuk lali. Masuk lali. Iki ta. Sinden Jogja dalang Python lho. Python meneh. Kok Python Nek iki. dalane cantik-cantik kok ngene Mas Python. aku Tukang tapen ning selipan lho. sinden Yogya sapa to? Loro ki kan Yogya semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale, Titen aku. wale. Wale, Mas. Wale. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Sendur. Mripatmu periksakno.
dalange lek wis sepuh mek ngono. Hei, ngono. Mripatmu Iya lah awake Kae kok ngomongane priksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh diperiksane. Yo aman. Masun iki tengen-tengene wong sak donya ki masun ya. aku ping Pagatake wangi Mas jenengan. Sehat sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Gak, mergo. Gak wani, Mas. Wani ya, Mas? Gak wani. Mas, Udut. Mas Kereng. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki sik urung iso tuku. Dadi Potongan ngonyek ngawur. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru, Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembangin apa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru menika wes iki the best kota Blitar menika. anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kalih Mbak Sob Tatin, duduk Mbak sing Lisa. lokal. Sob. Oh lokal. Lokal. Nggih. Oh Gentenan ya saya. nggih. pancen Batin ben Lenggari. Sing apa jenenge? Oh, uruk sik lho, Dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora Sinten kerasa? anu Sing misuan. Oh, Mas Heru. Wo anu. Sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan kan lho. Susi. Susi. Susi si milik iki weleh-weleh niku to. Oke. Sing latal. Nggih. Ya, betek sik nggih, Tapi dintekne sik janda barune. Ya sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah Nuwun. Oh iya. Sikat. Ayo kita ngomong. Lagi Semarang, Mas. Kandang biru. Wes wani Pegang-pegang. satu deh Maleme minggu Pasenyu Dadi jantung hatiku Menyang Solo, Mas. Tuku selendang biru. Ojo sembrono, najan aku Janda baru. menika janda baru rom. Alhamdulillah. anu lho, Mbak Tatin. Pripun, Mo? aja mulai lho. Boten. Wah, lha ning Mbak Tatin Langsung mulai. Lajeng napa? Tak gepuki mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyarungi tancep kayon. Siap, Mas, menika nyuwun pangapunten. Nyuwun Menika wedal. nyuwun wedal menika wonten sesulih saking Banyu Ing Bobo samangke Heru. kajak lan niatipun Nggih menika ulang tahunipun. Teng Putra payaipun. Aku sekali maneh kaya kumbu Karno mene lho. Omong Jare ana ususe rung tak sehat lho. Ora to kaya. jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah. Heru, mriki Mas Heru. Nah. Nggih. Nggih. Menika Ulang anu tahun ini. dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini ajate gasaran ulang tahun ingkang wayah, Mas. panjenengan doa riyin kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok kon donga sapa? Mas Gondrong. Kuwi dongane awake dhewe ra mandi apa kon dongane wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan iki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu ping bapak kuasa bapak atam bapak kawas diri aku man bumi. Puri aku sing kata-kata kata-kata. Terakhir lali rapalan iki. Kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang iki. Donga lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. Kowe tak critani iki donga tenanan. Donga ya tak sing pertama rada jelas, sing terakhir Aku lali. tahu sampetan nggone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitir aku marane bumi puri aku sing ika baka cika baka danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggih nek kula nyun pangapura. Ngono terus bar iki digiarne Niat kajatipun. sing dongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso, Duk.
Lah, niki mondok suwi kok ora iso ndongani. Aku nek ndonga ora nek suarane. Pon, kula niki mondok lho, aja ngising-sini kula. Aku pengen roh kowe ndonga. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan ki aku. Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. Nggih, Pak Heru nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti Penak. Nggih. Lek wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih, leres. Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah sijine. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Nika kula senes Rudi tanggap. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan ngono. Begitu donga kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, kok Di Palu saya. Kok betul loro kabeh di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti Turi. Temu di Turi. Itu. Ini sampean. Jenengan kok jati turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Ya dongani. Donga Donga Jawa, donga Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Mekah kena sembarang. Pak Jani ning kono mike kuwi donganono kok kono ae. Jawane jenengan Pak Jani Arabe. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Rene. Wo, layakno disangoni kon donga to ndi wae. Kaya roh ya. Lutuk. Sing bener dongamu lemu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti keleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Heru Erden. Naminipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. Mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambana donga lujeng Amin. teng sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Kebdat sekawan gangsal kang wonten tengah panpun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan ketambana tungak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Adiari-ari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina. Pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambana donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi terus dikajatne ra apa-apa dadi. Pak Budi. Komplit. Kajatan. Komplit Bud, malah. Bud, dongamu Bud sing donga lek kumarai kae. Ya. Sing jelas Bu. Biyen anu si sampean Nanti tak kamplengi di zaman untumu genep ke jelas iki kita ngawas Bu dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa tawi tawar, tinawa mring Hyang Maha Sukti, Gusti Allah mujudaken bumi langit, telenging bumi ana banyu air jam-jam putih warnanira, wadahira tong botol, pinangsang seh subakir,
lasne lengkir ana udan tangis sindung riwet pagebluk lamur ya Elden ratu ning umur terus lali Budi yang gede. Ya Elden ratu ning umur Budi. Sik lagi kadung serius lho, Bud. Tak ruman tenanan lho kowe. Kowe kok ngantek guyon tak protol untu meneh lho kok. Kadung serius sik katon umur tak kira menengki kanu lho kok apa terus iki? Duk. Ana sindung riwet pagebluk lamur ya Elden ratu ning umur Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Terima kasih ya, Bud. Yo lali bareng tebut begitu ngono. Layakno dadi ndek ngenane nyalone juru kunci mayite demo ngene. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100 bosok ini lak rugi 50 iki kok. Nggih. Anu Bapak itu terusne nembang. Bismillah. Pun mugi-mugi ingkang wayah mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas Rudi. Amin. Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan. Iki wis oleh dipangan ya. Pun. Sampun nomo anu. Tembange kene Mbak. Kundutane Pak Heru. Mbak Susi. Susi ku sing ndi ta? Dengaran nggih Udi biasanya rumpi. Aku iki. Aku perkara nggih rumpi iki rumpimu kere ning nggonku lho. Rumpi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne karo rumah. Kuwi jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhire timbang aku ngilemek to karepmu. Kuwi piye ae. Lembah Pak Susi. Iya. Poso ya. Niki Susi latah niki. Ampun nggih, Mas Jun. Tembangnya apa, Nduk? Lagune panjenengan alhamdulillah pinar sehat seger waras. Rene numpak apa? Kapal sikil. Iya. Kapal sikil. Kapalan jenenge. Mlaku. Numpak kapal sikil. Nggih wong celak mriki. Kenal kali Mbak Tati nih kok. Mas Suci, kanca sekolah. Nggih, Pak. Niki ta? Boten. Sampeyan nganjuk ya. Rondo niku, Pak. Gledhuk. Nggih kula ngledhok, Pak. Lah Berjo ki sapa sing Berjo? Boten enten. Sapa? Gledhuk. Anu sing berjo sinten lho asline Pak. Kula ngledhok, Pak. Nggih, tembange apa sing ndi? Nek omong rada suwi, Masun rada lapar. Ora kowe. Kae dititati. Ora mungkin dintekne. Iku digo mulih dienggo sahur keluarga. Tuk. Biasane didahar. Ora cetha ya. Iya. Oh Dewa Tresno. Nggih, Dewa Tresno mawon. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah Dek Elden dadi bocah sing kakung nggih. Kakung dadi bocah sing saleh, sukses kaya bapak lan bakunge. Allahumma amin. Lagune Dewa Tresno. Kancana Mas. Kita warga masyarakat mapan ini Legos dayanipun ono sisi jogeton. Oke. Laras kawin ya. Oh, enak ramu. Sus wis ketemu kula ngenten diko. Apa yo? Labuh tresno nanging kaloro. Cinta padamu ora kira yen wis kaset tekaku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung nduk kok ngene dadine tibake nek Mas Budi Bilang itu sekarang bangun lagi astagfirullah demi kita pengen aku weni sewu
Susi ora kuat aku sayang aku cinta padamu orang ino yen wis tasek tekaku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine hoka gitu jalur asik perantau bau demi cinta pengen anduweni sewu cara nduk bakal tak lakoni Saya tak rasa tak udani itu apa praktek pangendeni yen mangkono yo bareng dedonga hanya nyuwun marang dewa tresno hanya nyuwun marang dewa tresno. Terima kasih Mas Udin. Ki mau kan anu to. Kuwi kok ngrumbul ning kono to Mas niku wong loro. Oke, penghormati to. Mungkin nek sedaya ngaten lah. Sing ngriken Pak Heru. Ngriken duit lho cah loro ki jenenge sing. Oh, Pak Sun. Kula niku Le, mung santai. sik. Iki Mangseneni niku. Tuk. Sampeyan harus disawer karo kluthuk ra oleh lho Mas. Halo Mas. Kuwi motong rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. Pripun? Lho, sak duit kan sak gon-gon. Nggih. Dalam grayi kene ra nek, kene ra nek. Lah kok bisi aku. Piye, Mas? Nyuruh 300 ya, Duk. Potong potonganmu. Bapak obah sak obah kek dolar kok iso. Lah wong aku yang munggah ning kono itu karo penjane yo disawer. Sirku kan sirku tak domni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerni wong. Ojo, malah iki langsung timbangku disawer gip lah ya susah. Rumahku. Lho, kuwi penting langkengmu. Wis iki. Monggo, kula aturi ngunjuk rumiyin Mbak Tatin diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki anu ki. Pripun? Nanda Sinten? karo Hani. Kene. Niki kan ya Mas. Niki kula atur ning mriko nggih. Kula atur ning mriko. Mas Heru. Kula tak teng mriku nggih. Cintaku Sakanya-kanya kode. Loh, Karo cahayu sing aku lambar. Lambarmu pancen super. Raseku anti lalar. Yen rapat tok sepino sesang. Cintaku sakanya-kanya kode. Mari turun dampak panjang. Udah bensin seliter. Mantanku tak setater. Tak ampiri. Ayo tak sanggup-sanggupan. Dirasaku dandan lipit. Rambut tegulang nanti pokok. Ayo gerak. Kowe luang pencintu. Ambil nganti rusak. Bapak Heru sing tak pikir nganduni kambang jambu gogrok dipangan ular. Ular kekek mlakune krogat-kroget. diutangi dhuwit nek nggih nyawer, Duk. Duk, Dalem. kowe diutangi dhuwit nek. Dibisi mulih kula. Pripun Mas Luduk? Anu nyilih 100 ya, Duk.
Boten, ora. Ini loh, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakili bapak ya sampean. Iya, Hani, Hani. Pertanyaan saking bapak iki mau. Izin ya. Sampean bulan iki poso ora? Pak Heru utang. Puasa. Omahe Pak Heru utang mek kluthuk. Diamput, diakreng aku. Kuwi gablek. Sampean ra paham. Kula iki ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas Mas. Pak Heru utang duitaku dingin nyawer. Masun, kula iki ndereke jenengan pirsa to. Wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Terus tuku hijet. Nah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula iki waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Pak Heru, badhe wonten bertanya. Iya coba. Samang mikmu coba. Pak Heru iki mbisik aku nun sewu izin ya. Saman seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka ya, senang ya. Saman poso to? Poso, Pak. Barokah. Ngono. Alah malah kaya kontol alun-alun. Pak Heru kan dalem ndi moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek mawakmu mlakune kaya ngono kuwi. Kaya apa, Mas? Iku cara manukno kaya manuk kacer awak. Kok kacer? Iya, manuk kacer ki lek isu. Lokal apa poci? Lokal. Dadi sok kalau ki ngocehe banter, lek isu seneng adus, lek wis badi itu si pencilaan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer awak. Kacer. Jajal dok ke mlaku safety. Kowe lek nanda cara manuk uwuk. Manuk ki to iki. Apa to Iki cara manuk wis beda nek iki. Apa Mas? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh kuwi Wis ora nyawang, ora nyantengen. Tapi lek obo macet menenge ramu. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mengkurep tok ngono kuwi. Cara manuk. Iya. Lek loro iki kenari. Nek iki loro iki. Iki labet. Iki kene susi iki. Lek iki cah loro iki beda neh iki. Apa Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sindi? Pojok dhewe iki. Perci. Perci iki. Lek iki Elisa iki cara manuk beda neh. Apa Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok dadi. Dadi sini mek nelek. Awur wae kok iso. Anu sini iki. Anu. Nanda. Kula. Lho, budi men suaramu. Nggih. Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Kok setok bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngerti sampean usia berapa? Kula 22. Jo. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh iki penting wis mbal lagi ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben awak mbiyo ngono kuwi. Ya ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Lagune apa? Rondo kempling, bapak nyuwun rondo kempling. Nggih. Pake ngersaken rondo kempling. Rondo kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Ya, kene wis. Langsung dadekke. Ya. Mas Rudi Gareng. Nggih. Anu, badhe membantu. Oh alah, kaya Daryanto lho ngono kuwi. Daryanto sapa ngawur ya Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Katingaren tindak wae ra numpak taksi. Dewean apa ora wedi? Timbang nganggur kula purun ngancani. Kelarasan Mas alias kebetulan. Belanjane kathah rada kabetan. Yen purun Mas igar-igar grencengi nalekan omah mengke.
Iki lho Misun Gondrong. Itu manggala. Enak-enakmu. Tak putih Mbak Ayu, pate tindak putih. Ngati ngaren, tidak bairan taksi. Dewean, apa ora ngerti. Timbang nganggur, kula purun ngandani. Ngerasan mas alias Jene kata rodo Mbok payo, Mbok. Tenang ya. Itu berawang lekan golek ngomongan. Niki blonjo napa nanda badhe pindah. Awan-awan lunga belanja ning pasar rejo. Lawan rondo kanggeku sing penting lega. Krono iki ya acarane acara budaya. Iya. Budaya di bulan Ramadan. Iya. Mulai ya tetap awake dhewe menyesuaikan berdampingan dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya pancen siki siji gawe loro gawe, sing sepisan iki ya mujudke syukur marang Gusti kang anugrahaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi ingkang wayah saka penyempun Bapak Heru Torong. Muga-muga dadi satria sing migunani tumparing nusa bangsa lan agama. Alhamdulillah, amin. Satu lagu lagi. Oke, Bos. Kaya MC. Kaya MC. Modelnya kaya nyiarke apa kayak bingung. Satu lagu lagi. Bebeke runtung-runtung. Nangis sajroning atiku iki Nalikane aku ninggal aku. Ya, apa siramu asa aku kudu sampai karo sapa. Satu lagi. Master Mendem. Oh ya, satu lagi Mister Mendem. Dari Mayura. Oke, siap. Ya, iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagunya Mister Mendem. Mister Mendem. Ngepas ke hawa. Arah ini ya. Master Mendem.
Satu lagu. Satu lagu lagi. Kayak sama Mas Luduk, Mas Luduk. Oke. Ya. Ora tak kakek penting sesuk tuku berat. Ora tak anggap penting anak bodo waret. Aja muna-muni tuturi kaya buyai. Kita wae yen mentem wis losor. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa iki? Mas Jok Lutuk. Iki anu lagi Ustaz Klitik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe, jamane pun jaman tuwa, jenengan wis saya tuwa, arepe diparake ngendi? Kulo nafsi dail kotul maut, wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya pon nukokne aku? Lho, wong aku tuku dhewe. Senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean-sampean dhewe, ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku apa wis keluargamu wis usus wis niki sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak kurang jajane. Lho ngomong doae sampean. Ora wae iki banyu putih kok dira. Astagfirullahaladzim. Boleh piye wae? Astagfirullah. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti. Berhenti minum. Lagi berhenti.
saya arahkan para alim ulama nate ngendikan sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandula sarunge yai. Ndenge tak gandul lah kok sarunge melorot yaine ra katok. Eleh labemu. Kok iso? Kalau ombe gak kecing. Ayo. Kalau ombe kayak itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Oh, ya itu wek. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Bek, dalem. Aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam, turung ngono. Terus kowe arako sak enakmu, jenengku asline Gus. Turunanku kabeh Gus Nur, Gus Muhammad Saleh, Iya Gus asline. Gus Sun Gondrong. Iki asline ya Gus. Apa ya kuwi? Iya Gus. Apa kuwi? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus iki. Kowe ora ngerti nek aku asli. Ora ngerti urutan. Nek iki asli Gus. Nek aku ora tak duduk-duduk. Nek niki ra kritik asli. Yen tinggal ndamel saka pantes to? Damel sarung ya pantes. Pantes lah adine Niki sik terah saking Sunan. Nah, Sunandar. Ngawur ae. Aku rumangsamu biyen yo nyantri kok iso. Sik golek. Ayo, tak terus nih. Tak tuturi ngene lho. Jogen tuh karo mendak kok sikile. Lah jajal. Mendak iki kok ngendi iki mau? Dengkule ditekuk. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampeyan wae. Astagfirullahaladzim. Sampeyan wae. Aku tak terus nih ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal. Lah kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu lebih baik. Aku golek ngombe ya ditonton tuh. Nah, ngono lho. Wa ma'akum aina makum. Nah, iki lho. Iki. Aku sama kita percaya. Apa kuwi, Bos? Anu. Tuhan itu selalu bersamamu. Nah, kuwi lho. Kowe aja wedi kliru, kowe aja wedi. Kowe isin karo Gusti Allah. Nah, kuwi lho. Aku kok nyapa, Mas? Apal mek kuwi tok. Ora tak gagah penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Aja menangani nuturi kaya bunyai. Kitok ni wae yen mendem wis rasa dhewe. Bahasane iki pangkasan. Wonge lek puasa ya. Nggih Mas, bebas. Pemimpin iki bebas kok. Mulai ketoprak aku pemimpin. Nggih. Sakwise Pak Sis. Leres nyekel sama papat nganti bubrak. Tayub nyekel. Loh, iki tahu sapa iki? Sapa ketoprak tahu, sapa wayang wong ya tahu, sapa tari ya tahu. Malah sing terakhir iki sapa rumah sakit dingenane iki. Sek ya. Nggih, iki manggane kan urung dhewe urung jaipong dereng jaipong iki kuwi ben jaipong nggih
Engko terserah engko sing bajingane Mbak Elisa. Sing bajing, sing nembang. Sing nembang bajing. Enggak maksudnya. Sing nembang. Oh. Itu bajingane. Oh iya. Loh, aja salah lho. Maaf. Kata-kata kadang-kadang nun sewu. Bajingan ki kadang-kadang wong ki mikir elek. Tapi sejatine iki bajingan ki sopir napa, Bos? Sopir sikar. Sopir sikar ki bajingan. Iya, bener. Bajingan iki bahasa Inggris. Sopir sikar. Bajingan iki yit karo her. Yit nganan, her ngiri. Ngono lho. Iki jane bakul rating kita sisi iki. Ora kok. Hai. Ora ngerti tuh. Bahasane Mas Gondrong ki bahasa Sanskerta lho. Hiti apa? Basa nguk. Hiti apa? Sik tak critani. Sik hiti apa? Itu nganan. Salah. Loh, hiti obat nyamuk. Kok hitok nganan itu? Dagelan arep apik-apik kok entahi. Pripun jajal? Basa nguk kuwi basa Inggris. Nggih, Mas. Ngono. Pripun? Nggih. Kowe ngerti bregeteng. Bregeteng Bregeteng sing bregeteng sing karo soto. Keselamatan. Kalau soto soto lawe bregeteng. Kayak bergedel kayak. Ngono. Ayo Han. Saya langsung intro nduk. Terus itu tak tolong. Mbak Elisa ya gini. Wis, Per. Introne pripun? Introne ya kok intro saka kendang Jaipong lho Le. Kendange pripun? Tur ditak-tak delan-delan tak terus ditak delan-delan tak. Meneng ae, sing itu ben kene. Aku jurusan tari tuk. Iya, roh SMKI to biyen. Lah, STKW kok iso STKW. Nari joget Rantoyo putra-putri bisa. Jajal blindrong jajal. Jajal kon blindrong jajal. Blindrong jajal. Ayo. Sak wadeg. Lho linggo manut lho. Wong darani nirok neko. Kongkon manut aku bak kok kongkon. Ngono. Kok iso blindrong mesti ngene to. Sin to. Aku lek kok pacake Gatotkaca ngono. Biyen sik gedhi Gatotkaca lek cilik-cilik iki Garut Beling. Yo. Nduk. Ngene lho. Lho. Ngerti lho, Mbak. Taten Jawa Timur iki. Penonton tenang. Ngeten iki penonton iki mulai pun nggawa dhewe-dhewe. Lah iya tenang wong satu lagu lagi. Oh, kamu di situ nembang. Oke. Sewengi wase lakoni satu lagu lagi. Arang lho poso wayangan iki. Arang nopo? Poso mesti wayangan lho. Nggih. Satu lagu. Sak karepku iki kok. Iya, Mas. Pak Harus mulai to. Pak Harus balik. Sinten jare poso arang wayangan? Niki seminggu ping 3 wayangan terus kok mangsane. Wong sugih ngono. Sampeyan desak ngenteni sing nanggap. Mas Rudi iki wayangan dhewe. Sampeyan ki yo ngisin-ngisini. Iki Mas nggih. Karo Rudi. Ayo, karo Rudi bocah sing tak tresnani. Dah, alah enek wonge ngono, biyen bisa langsung ku. Tau tak kon nglakoni ning dhuwur langitan dhewe. Ya. Yo, Han. Toto ditak-tak, delan-delan tak terus ditak-tak, ketak-tak. Kendangane penak to, Bel? Sing muni iki lho kaset mburi lho. Satu lagu lagi ya. Awas, siap.
bajingane. Iya bajingane. Bajing loncat. Pelaku. Bajing loncat. Kas tenan aduh aduh aduh. Abdi lapan narosan. Boten. Boten saged kudu satu lagu lagi. Satu lagu lagi.
Kok goro-goro. Kadung seneng lagi. Kok ajenge badut nih. Satu lagu lagi. Sampun ya, Mas? Nggih, Mas. Sarananing wong yen luhung betah lopo